bojoku sing gelem nyinden ya saingan nek karo Ayu. Oh iya. Ning terus penyakitan kae dadine ora gelem nyinden. Ah wong lemu kaya ngono kok penyakite apa nek wong lemu? Iki nek nyimara bareng ru ngentut. Oh. Pamintaku. Oh. Ah sing mburi bubar kabeh. Ditambahke. Ora iso wis gawan bayi. Oh. Yen sarina sawa ngene ing sarina lan ngene datan ginggang datan